budaya. Ngapake ngepara wadyabala ingkang samene Teturangga putri utawi para kadang-kadang Seniwati mijil saking sasana pangriyasan lumawan wonten madyane pagelaran agung wontene telu punika pelatih dipun picadosaken panjenenganipun Ibu Solimah keparingan asma katingal gandos luwih sarwa prasaja katingal gandos luwih sarwa prasaja solaipun para putri-putri kinasih ingkang badhe nite turangga ngagem busana patinggal biar yen Cinandra pindha golekan kencana dasarayu rupane seping pamrih rame gawe watak-watak kira seniman kita ingkang sami makarya iki matur nuwun sanget iki para kanca ingkang sampun setya paringi camilan wujudipun pentol. Mugi bakule pentol ya undang laris ya, Dek. Putri lah menika wujudipun para putri kinasih kanthi asuhan panjenenganipun Ibu Solimah pramila kita sakonco mugi-mugi Ibu Solimah kalah swarga agung saking warga besar Singa warga budaya kalih saking Sambikala Rembaka saindenging Nuswantara. Mugi matur nuwun sanget klaturaken dhumateng Ibu utawi Mbak ingkang tansah paring sesulih utawi sesumping dhumateng para putri kinasih ingkang katemben ngayahi karya sautara katur
pada kita sedaya utawi penggemar jaranan Singo Warga Budaya. Gaduh kencar Ibu Alek keparingan asma kopi itu bro Ibu Sugiri Samarinda. Jebul jenenge Mbak Fitri ono prawan cilik mripate bunder tak sawah malah delik tak koni ora bisa barang wes weruh jebul putra
Hati
Mbak Suci monggo kula aturi maringi palipur ing warga masyarakat mriki. Monggo Mbak Suci. Nggih. Nggih sepeda malih nggih katur Mbak Suci. Monggo kalau terakan caos panglipur dumateng warga masyarakat wilayah rombongan 17 Makruman Pulau Atas. Nggih, mugi-mugi saged regeng wedal dalu punika. Ugi kula aturaken dumateng panjenengan sedaya nggih menika minangka puncakipun para putra-putra ingkang badhe caos panglipur awit mboten dangu malih rawuhipun bulan suci Ramadan. Mbok bilih panjenengane mangke badhe nimbali para putra-putra sak sampunipun bulan poso. Nggih, matur nuwun. Monggo Mbak Suci. Matur suwun. Nggih. Iki bareng Singa warga budaya. Singa warga budaya. Dibanterke wae nduk mike ora mledos ora? Takut salah ya? Mboten. Iki dulure dhewe kabeh. Nggih, alhamdulillah los. Ya dikasih tembangnya kali ini. Monggo Mas. Ayo, Cok. Rungkat ente-entean gawe aku ngeluh bapakmu ya. Stop mencintaimu gawe aku ngeluh. Matur suwun. Kondisi Sampun? tanda apabila masih dilanjut tolong ya Mbok pilih masih dilanjutkan kembali satu lagu lagi ya. Matur suwun. Mbok menawa ana sing mundut ya apabila masih ada yang minta lagu melalui Lanjut, tune sudah. atau yang dangdut dilanjut satu lagu lagi. Satu ya. lagi. Nggih, matur nuwun. Oh iya, satu lagi bareng Singa Warga Budaya, nggih. Istirahatnya panjang ya. Lagu apa? Ya, Rasa Bali. Ya, aku nggak boleh balik dong. Di sini aja berarti. Iya dikasih rentah dulu nanti masih panjang kita ya. Kita nanti dikasih Rasa Bali. Yang penting bebas tapi sopan. Nggih, golek kanca golek dulur. Nggih. Mboten pamer ilmu, mboten pamer kepinteran nggih. Nggih. Dikasih runtah dulu, nanti Kiki Rasa balik ya. Nanti aku nggak balik, nanti dicariin ibuku. Ya ikut goyang ya. Ayo, band relax. Mbak yang cantik mana yang di samping? Gabung lagi. Goyang tipis-tipis. Warna coklat kopi susu, contoh yang baik. Lagi. Nama aku bertimu murah. Jeblek hiru jahat jadi rutak pinter. Pula bangga bisa gonta-ganti jalur. Kamu cobahan di baju. Goyang lagi le. Hey. Asik. Sekali lagi. Kulit kelir koneng cang-cang. Namo nasibung tariku. Bibir raba-raba cawe raya. Warna coklat kopi susu makasih. Makasih. Tebek biru jahe tadi rentang. Pula bangga bisa maju mbak. Coba hati maju. Just, terima kasih semuanya. Dede-dede sayang, nanti kita goyang lagi ya. Iya, matur nuwun Oke. sanget dengan Mbak Susi. Nggih, matur suwun. Utawi Mbak Suci Mbak ingkang dalu Suci. punika sampun ngregengaken swasana gumelaripun para putra-putra saking Singa Warga Budaya. Ugi kaping kalih katur dumateng sesepuh kita panjenenganipun Bapak Daryanto nggih. Mbok bilih para putri-putri
ingkang ngrasakaken minum nggih kangge sekedhik ngicalaken saya supaya diberi minum nggih air putih atau air suci atau banyu aqua nggih katur Bapak Daryanto. Bapak Ibu sekedhik anggen katur nggih mbok pilih wonten lepatipun nyuwun ngapunten monggo dipun pirsani malih solaipun para putri kinasih ingkang dipun asuh sesepuh kita utawi pepunden kita panjenenganipun Ibu Sulimah. Untuk adik-adik supaya duduk kembali ya. Untuk adik-adik duduk kembali nanti bisa berjoget kembali. Untuk adik-adik yang ada di pinggir arena ya atau di samping pertunjukan. Oh, Allah. Ketinggal pantun gemregut, ketinggal pantun gemregut, poro Suniwati, poro Suniwati kita, ingkang sami ngleluri budaya Jawi,
tinggalanipun para luhur ingkang sampun suwargi mugi kalisa saking Sambikala Seranane wong yen